aku dudu kowe. Kowe iki sapa? Kowe iki klebu darah Himantaka. Nanging dene apa kowe belani wong-wong Kediri? Kowe rasa dadak goro. Mergo awet cilik sing gula wentah Jiwaraga Purana liya mung Rama Prabu Sri Adidaya Gaya. Kowe ora usah dadak mbiduki aku, ora usah ngapusi aku kowe, Oh, cetane kowe mbacut. Kepengin belani wong Kediri. Yo cetane kok. Yen kowe mbacut, musuhmu sapa dhewe? Sampun dados wajibanku. Lho. Menika salawijining paungan ingkang sampun kersa paring pitulung dhateng kula panjenengan. Eyang Resi Mayangkara kentulung lan kowe. Nggih menika leres paman. Eyang Resi Sabdanan dalem Gusti. menapa leres panjenengan ingkang ketulung dhateng Meru Supati wala saking Ardawalika. Mila pancen leres kepara sak menika Ardawalika sampun becah. Eyang Resi Sabdanan sumbulan dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya. Sinten kewala ingkang saged nyampurnakaken tumindak pakartinipun Ardawalika saking Gunung Arga menika badhe pikantuk nugraha. lajeng dawuh dalem Gusti Patih kados pundi? Parendening Sang Resi Mayangkara ingkang saged madangaken sarta nentremaken praja ing mamenang. Mila monggo panjenengan kula kanthi minggah wonten ing pendhapi mamenang Sang Resi Mayangkara. Meru Supati ayo ndereke larapati Sang Resi. Monggo kula ndereke. Aduh.
cedak karo kadang-kadangmu sing padha ana kawula Kesuma. Kowe jumeneng ratu ana kawula Kesuma. Nanging yo sadurunge kowe dadi ratu ana kawula Kesuma. Kowe eling, kowe ngerti kadangmu tekani pati mergo sapa pawenan. Ayo nggih bebarengan marang aku. Wong pawenan digawe geger. Ayo, ayo nggih. Kakang Haryo Seksa. Dawuh pangan. Prasasat mantuan. Asing batin. Rikala kula ndaken Kiripatembo. Sinten ingkang sampun saklebeti saembu? Kepareng kula matur lepat nyuwun pangapunten dalem. Sayembara dalem Sinuwun Prabu Sri Aji Jayabaya. Sampun kula piyawarakaken kagem madhangaken negari Mamenang. Yen ngaten wonten ingkang lebeti saembu. Mboten lepat. Turipun wonten ing mupu Ki Sayembara dalem. Lajeng sinten ingkang saged satenani? Mboten wonten kalih namung setunggal Eyang Resi. Eyang Resi Mayangkara. Rahayu kunjuk dhateng Eyang Resi Mayangkara. Tertamtu ingkang saged madhangaken wonten ing Mamenang. Boten sanes namung dika. Mas Putu Sri Aji Jayabaya. Bekti kula matur nggih. Kula pancen leres. Kula ingkang mupu Patemboyo dalem Mas Putu. Eyang Resi Mayangkara. Nuning nggih. Sing matur nuwun sanget. Tanpa pepindhan kunjuk dhateng Eyang Resi Mayangkara. Amung kula mboten badhe mlenjani janji. Duk rikala kula ndhawaken sayembara. Sinten ingkang saged mupu sayembara? Badhe kula paritriman putri wonten ing Mamenang. Kalebet putranipun Kakang Patih Haryo Seksa. Menapa sampun dipun penggalih sinuwun dene andika badhe ndhawuhaken ingkang putri kaliyan kula pun Mayangkara ingkang pasuryanipun kala kados mekaten. Kawecaning pangandikan saking sembahan boten beda pindhaning pandhita kados dene sabda pandhita pangandikaning ratu datan mulawali yang putraku Maheru Supat Sirojo dikangelan larapono marang putri-putriku ana ing Kedah. Mangestuaken Mas Putu Prabu Eyang Resi sareng kula marang wonten ing taman pawati putri. Prameswari nyuwun parilah dimatik. Kakang Haryo Seksa. Padang semirahipun negari Mamenang. Kala Eyang Resi Mayangkara anggenipun Putri Boyo. Mila sampun jumbolan pas menawi nampi kanugrahan. Kawecaning saking Eyang Resi Mayangkara ingkang sampun saged madhangaken dhateng Mamenang. Mila kula iki badhe ngugemi punapa ingkang dados pangandikaning ratu. Rene ini Pranesti Cedak katimbalan roh. Prasa Katimbalan roh.
Nini Sukesi kang sumusul saka ing kepatihan. Rene-rene ini. Senajan kang sira putrane Kakang Pati Haryo Seksa. Ning wis tak anggap marang putriku. Sungkema marang ibumu. Sungkem katur. Prayogake. Banjur kadangmu Pramuni nyedak kok padha suk-sukan nang jejere Rama mbok cedak marang ibu. Pancen bener Rono, kok yo cedak marang ibu. Kados mekaten yen kula badhe caket kaliyan Kanjeng. Nini Pranesti Prasanti lan Pram pidhangetake pangandikaning Rama. Rikala mamenang kang timbul prahara awit saka mungsuh kang ora bisa kasira marang Kakang Pati Haryo Seksa lan Senopati mudune para prajurit. Rama nibakake iki sayembara. Sapa kang bisa madhangake kraton Mamelang? Ing kono bakal tak ganjar putri saka ing Mamelang kalebu putrane Kakang Pati Haryo Seksa. Lah, Nini uga midhanget apa kang tak ngendikake rikala suwe. Banjur kang bisa nuku sayembara ora liya mung Eyang Resi Mayangkara. Kang sira aja kok puguh lan kang sira aja uwel ati awit kuwi pangandikaning ratu. Pindhane siramu bakal bekti marang praja ing Mamelang. Mula Nini Eyang Resi Mayangkara wis Rama dawuhi ana ing tapan Kamudha. Sira tak parengake manggihi Eyang Resi Mayangkara kalebu siramu ini. Ngaten iji mestakaken dawuh. Yen ngono sira kabeh padha Prasanti, yen siramu wis padha ngerti lan sagu uga bekti marang wong tuwa, enggal tindakan mesake marang Eyang Resi Mayangkara. Ngaten iji Romo. Ana padha Pamita marang ibu ya. Kakang Pati Haryo Seksa. Kula wonten dawuh. Amung ngrasaning ati. Senajaning Sukesi dudu putriku. Nanging bektine ora beda kaya dening lan sira tulime supatu. Senajane kang sira putra angkat. Nanging kang sira ora tak bedak-bedake kaya dene putraku. Sira uga duweni bekti marang Kakang Haryo Seksa. Pasewana tak barang. Seniman. Kados pundi kawujudane yang hukum ji ingkang
padha. Barange napa niku, Eyang? Barang sing marake nyenengno. Napa saestu Ngeten panjenengan nggih, menika sing Mas didol- Ayu. Injih. Pramesti, Ramone, Prasanti lan Dewi Sukesi. Estunipun ambak-ambak kula niku wanara seta. Kethek putih. Ning nek kula carem karo sampean, kula sewengi iso malih. Pripun? Malah dados kawan? Nggih. Lho napa saged? Saged ning rupane mboten ngeten iki. Lho kok iki kados pundi? Sampean batin satriya sing kaya apa kula iso ngujubi. Apa panjenengan mriku saged wong kawujudan panjenengan wanara kados ngaten. Kesimayang ora niku ngoten iki. Pripun? Boten Sampean pitados pengen weruh? kula. Injih kula boten pitados menawi panjenengan Nek mriku sampean saged pengen mawon. weruh carane ngeten. Sarane kados pundi ya? Sampean jejer mriki merem madhep mriko sampean mandeng telenging net batos mengke kula malih priya sing sampean senengi. Oh ngaten. Wah, Menapa saestu menika ya? Menika Mboten saestu. ngapusi. Samenika napa benjang? Sakniki nek benjang wis bar. Oke. Saniki Cih, Nggih. Niki madhep mriki. jejer-jejer mriki. Nggih. Madhep mriko. Mriki ya. Eh, sun matep aji malih warna. Serap pitaning jana loko. Manjing sayekti. Medal saka tuku maneh asta. Menapa dereng ya? Ampun. Jangan ngaji yo ya. Aku ning kene. Ya sing nemburine dadi dartake ora apa-apa. Pangeran Darmasara. Lah aku milih sing iki kok. Yen panjen sliramu wis mati wanita, pirangane putri saka ing katon Mamenang. Sun karepake sliramu tetepungan Bladiwanoh kawan calon garwa. Lho, panjenengan kok mendel iki jane piye? Lah ngene iki sing Yai, yo iki Pangeran. to. Lah, ngono lho. Kok bingung ta? durung pikantuk bagian, monggo pados lek saged ya saged. Gus, Terus pun disinon ta? sapa Yai? Oh, niku wonten niku rencang kula. Wonten mitran. Pun kakang karepke selawan sliramu Bladiwanoh. Kelawan pirangane wanita kang banget petresnan. Oh, ngaten. Ditepungake aku Darma Wasisa. Tepungake Sinun Prabu Kula Kusangkara pangarsana Wanoke aku Darma Kusuma. Pangesti. menika lho. Ramuni. Yen ngono cetha yen to kowe bakale dadi katresnan. Pancen tak sawang kepaduan sing bisa nratoni atiku mu sliramu. Panjenengan saestu monggo teng Taman Sari sisih. Yen ngono ya kejadian. Kakang Patih Haryo Sutikna kok mlajaripun sing mriku niku pripun? Sang Prabu Pursangkara. Terus panjenengan nanyaan kula. Kakang Patih Haryo Kencana. Sabda kabelan Sang Prabu. Sak menika pirangane sampun ginaris lan kinodrat. Satriya saking Diwastina kelawan pirangane putri wonten ing Mamenang. Satemah ngawontenaken karukunan
ampun ngantos cengkak ing mangkenipun. Sang Prabu Pursanggara Kakang Patih dari dalam Kencana. pangandika panjenengan badhe kula estakaken kagem minangkani katentreman wonten ing Astinapura lan papan Kadiri. Yen to mekaten wonten keparengipun kula nyuwun pamit badhe gladi wanuk wonten ing Monggo semoga ageng Kakang Patih dari Ostik. Kepareng, Ji. Abiling Jawata sam temah pun kakang bisa ngrasakake kabagyan lumantar ora ana cara liya kanthi eyang Resi Mayangkara perangane satriya manjing ana ing kabunda kula kanthi Kang, mujudake tresnaku kelawan sliramu diajeng boten namung panjenengan. Semanten ugi kula Kang. Nembe pisan kula menika kepangke kalih panjenengan. Ing kiring menapa? Batos kula menika remen sanget menawi kula caket kaliyan panjenengan Kang. sinambungan tresna iki pancen kudu ayo bebarengan aja nganti antaraning siji lan siji dadekake goreh sakjroning ati dewaning asmara kang ana ing tengah-tengahing sinambungan tresna iki Kang. Rumaos bagya mulya besamu. Kula saged kaliyan Kyai Kang. Ingkang saged nyocok dhateng manami. Napa wae panjenengan saged nyayomi kaliyan. Munggae ing mengkune lamun ana bab kang kacecer nggon kula di kelawan sliramu sing gedhe pangapura mudiaji Boten Kang. Mesti kemawon panjenengan menika nggone lelados kaliyan. Ya wis remene manah kula Kang. memanismu kangmu agawe percaya. Senajan to akeh wanita sing ayu sing gandes kewis merak aku pindho widodari. Subrabja itu wanita. Nanging ayune ra bisa nalih lawan ayune. Menawi nyawang kadang-kadang kula mawon mongso bagya mulya. Yen aku nyawang lawan kadang-kadangku, luwih bagya yen aku cedak lawan sliramu. Napa saestu? Iku kasunyata. Menawi panjenengan menika saestu tresna kula, monggo ta panjenengan buktekaken wonten ing papan mriki. Kados pundi lan sepinten agungipun katresnan panjenengan dhumateng kula, Kang. Tartamtu tatu
ing mungkune satriya saka Yastina lan putri ana ing kraton Mamenang satemah dadekake antarane loro negara aja nganti ana cengkak. Ya, Diajen panjenengan kenging menapa ngendika ingkang kados. Awit kula menika tresna sanget kalian panjenengan. Semanten ugi kalian kadang-kadang kula. Cobi panjenengan persane setunggal bapak setunggal. Pokoke iki liyane iki. Sang Prabu, Kakang Patih Herosutikna. kula niki gumun setahun jembleng sareng ing bebasanipun. Gumunipun kados pundi Kakang? Saksampunipun Diajeng Sukesi piyambakipun pikantuk kan Patih Aryastuti. Piyambakipun kok punya sangat lho. Naminipun bebrayan ingkang asipat jejodohan. Menawi panjenenganipun Kakang Patih Herosutikna sampun ginaris jinodo kelawan Kang Mbok Sukes. Kula nggih memuji wonten ing ngarsane Gusti Kang Pakarya Jagat. Boten wonten pawonganipun saged misahaken pangapunten yang jagat. Yai. Kapure ora perlu ketika ngelan. Larapke paman janji kaya kowe. Wis ra kedhaus. Ya ampun gan-gan. Lho, iya ngerti wayang. Sinuwun Prabu. Ya Resi Mayang. Estunipun menika margi ingkang kula pados. Jalanan kula sampun lami pisang. Bila kula matur ngasanipun ulun ingkang sepados kabanjur. Namung sinuwun wonten margi samuger kula kepanggih ing pati. Kanthi sarana kula kedah ngrupunaken darah Pandhawa. Setunggal handika putra Prabu Gendrayana. Kaping kalih sinuwun Prabu Sangkara putra ingkang paman Sukarso. Duh sinuwun supados kula saged pinarak ing nirwana. Mugia punaki kula saged tetanggan. Kusmaning ayu pramestri pramonika sampilan sukses. Sabda jawab kalian Pangeran Cintakono, Pangeran Darmasarana, Pangeran Darmawati, darah kalian Patih Aryastutikna. Sedaya panyun yang Mayang. Mulih lestarinipun Mamenang. Lan Astina menika kula sedahaken yang sinuwun Prabu Sangkara. Mayang sedaya para kadang lan Gusti Putri Pramesti. Ampun ngantos ing mangkinipun semusat anggenipun lenggai praja Jati. Yang Resi Mayang Koro awit panjenengan margi ingkang tempuh karukunanipun Yastina lan Mamenang kula boten badhe ndak siya sekadahing putri saking Mamenang menawi tongatipun kula ingkang badhe tebus kalpatan sedaya kala wau Matur nuwun sinuwun Sang Sri Aji Jayabaya tiyang sewanipun pamit kapungko jemparing sarta. Om Swastiastu. Om Awit Namas
Darmo Waseso, Darmo Saro, Pangertian Haryo Sute, Sopo Putri Sopo Mamenang, Ingsun pasrah marang Sinostaka, Engko kaboyong oleh Yang Setio. Namung bila aku pun tanpa pamit awet sumpah pangandipun panjenengan peranganipun satya sakit Diwastino dedaupan mangun ingkang nasipat jejodohan Putri sumanding ngoseh marang Cakra. Prabu Pursakmo Arya Sutikna Saka Darmo Waseso lan Darmo Sacitra mumpanyun minangka ratu ing mamenang Sri Aji Jaya kami tungkas marang tika sekabeh kalamun putri-putri mamenang wis ora dikanggoke aja dak sia marang bumi kondorake ana ing mampu Sunan Prabu sedaya nuntak pangandika panjenengan badhe kula istirahat babar pisan boten badhe larane atinipun itu yen ngono bareng nderekaken lumampahipun Yang Resi Mayangkara tumuju wonten ing Nirwana om awet